Menu masakku dina iki ape goreng lombok, Bes. Salah kok goreng lombok. Nyambel maksudnya, Bes. Lah iki mang lombok karena brembang tak goreng dhisik, Bes. Lah wis mateng terus tak entas, genti goreng tomat. Ki mang tomat karo terasi tak goreng, Bes. Kok ngono nek mateng terus tak entas menisan. Terus tak dadekno siji, Bes, lombok karo brembang karo tomat iki terus tak kei gula karo uyah lagi terus diulek, Bes, yo diulek nganti lembut, Bes. Lah nek wis lembut kaya ngene tak singkrahno dhisik. Nah nek sambel ki nek ora ana lalapane ya ora enak ya, Bes, yo kono tak godhogno godhong telo, Bes. Iki mang godhong telone sak gondel tak godhog kabeh. Nah nek wis mateng terus tak entas godhong telone, Bes. Nah ngene iki wis medhuk, maksudnya ora mateng ya, Bes, ya medhuk. Lah kok ngono terus tak peres-peres. Lah iki tak tumpangno sambelku kaya ngene iki lho, Bes. Terus tak lalapi neh karo kakamber, Bes. Wis iki enak tenan, Bes. Karek dadar rondo karo gorengno tempe wis ger tenan.